Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Kuning angin kuntoran graning harapku kora-korani toka kiri-kiri harap bumi prakampo kolo mangamba amba kuro mawalian sindung riwut magenturan ono satro gedhe dhuwur gagah pitekso nyekat marang lakuku he Gus yen tak takoni ngaku sapa jenengmu tabuh marang aku satro tunggul pawenang kasih Raden Werkudara yo Bima Sena bali takon kowe sapa abdi kinasih ingkang sinuwun Prabu Sawarka takon kang dadi jenengku Ditya Kala Ludra Parimuka aran saiki tutuhno yen pancen kowe ngerti endi sing jenenge Nata Darawati Prabu Sri Bathara Kresna kon katon pengharapan gurini bakal tak buntuk tangane tak krincung sikile katrana ngarsane ingkang sinu Prabu Sawarka ayo ora sah golek sing ora ana Werkudara wae ayo ana wah wani we karaku sing tak wedeni apamu wah aja takut dosa maju lawan gagak limpamu Oi! Ah! Cut!
Oh. Oh. Oi. Sinongko gampang Werkudara. Yo, Werkudara, aja kleleng pacakmu. Kowe menang karo aku. Wujudku mung semene. Sawangen wujudku. Wis kelem tewe kromo gedhe ku sak pitung gunung. Ayo aja mung maju ijin, maju bareng tabrak angleng ilang nyawamu. Thank you.
aman. Ngopo kok milih iki timbang liyane? Sakjeke aku ora bakal lali. Buta iki tau tak cekleke gapite. Wes bayaran. Nate didawi bapak. Ayo. Kowe buta papat kudu iso dikoprolke. Siji, loro, telu. Aman. Endi lalah. Bareng buta iki. Bareng dikoproke wer klek jel. Wah, iki. Tujune ning omah kok ning gapit. Ganti sungu ya wis ben. Oh alah. Mayang pisan kaya tombok gapite larang men. Ah. Awang wujudku ora watak werku turu kudur sejangka copanen yo aki wah oh. Thank you.
sawargi Raden Adut Kocok kekasih Raden Sasi Grono. Kowe sapa Noto Trajo Trisno Prabu Sawarga. Ndi Prabu Kresna ora sak golek sing ora ono. Sasi Grono ayo nono. Wah. Ing kene margane patimu cobanen. Loh. Tetap tangan.